wong lanang langka elinge saban dina bahas bae bagian sora anak dijajan sing penting ko bengi pasang ampun dasar wong lanang silaka elinge duit kum sewu-sewu ne dipasang akan ya Allah bokat mimi apan jaluke kader modal cuma sewu sudah disewidake u pira pasang pira bu sewu baik nomere pengantin lanang nomor pira bu daripada pasang 27 masya Allah 27 baik.